Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan nama kula Varian saking kelas 11 TKR kalih nomor presensi 12. Sesorah sesukur. Bapak Ibu guru ingkang tansah kinematen lan pinaboten. Rencang-rencang ingkang kula tresnani. Pisanan sumangga kita panjataken syukur dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi nikmat lan sehat lan wilujeng saengga kita saged makmul wonten ing acara perpisahan sekolah punika kanthi kejadian. Wonten ing dinten punika kula lan rencang-rencang ngraosaken sedih lan bahagia. Sedih amargi kedah pisah saking sekolah ingkang kita tresnani. Saking Bapak Ibu guru ingkang sampun ndampingi kita kanthi lan lulus. Bahagia amargi kita sampun mampahi proses sinau kanthi becik saha ngayuh puncak pendidikan ing tingkat menengah punika. Bapak Ibu guru, matur nuwun sanget dumateng panjenengan sedaya. Tanpa panjenengan boten mungkin kula panjenengan saged tekan titik punika. Ulang lan tuntutan panjenengan bakal tansah kita eling lan kita ginat wonten ing pengalaman gesang sabanjure. Kanggo adik-adik kelas tetap semangat sinau, adab asor lan tansah ngajeni Bapak Ibu guru. Manfaatno bedal sinau kanthi sae amargi wektu boten saged balik lan kangge kanca-kanca sedaya mugi perpisahan menika boten dados pungkasaning kaseduluran. Mugi kita sedaya saged guys cita-cita lan pinanggih malih wonten ing mangsa ngajeng ing kahanan ingkang mangkung pungkasaning matur kula nyuwun pangapunten menawi kasimpin seramuan kita sembahkan. Mugi Gusti Allah tansah maringi berkah doa saha pangeran tumrap. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.